Jelek tepat kayak nang maca syahadat, maca selawat, ngono. Sanggup ora? Apa undhe merah delima? Tak kok merah delima, Den. Terus iki opo meneh? Wow, berarti gelem tobat ning duwe syarat njaluk merah delima ngono to karepmu. Iki lek njaluk iki tenan. Lek tawa iki tobat. Ya. Tenan. Ya, aku tobat. Tapi bae ngati-ngati lho. Lek lakoni iki ra tobat, nyekel iki gak tobat, wah awakmu iso apa? Oh. Us. Ya, tobat. Ya, jalan, yes. Jadi ini Gus Samsudin ini penggantian yang ngalah sih, jadi tas mulai ini dukun santet. Oh, penggantiannya patahnya itu karena aku. Nyapa? Sama pengen roh ya? Roh aku. Wani tenan pora, wani toh. Ini berimu ya, Pak ya? Ya, apa-apa. Oh, sama pengen roh pembuktiannya toh. Oh, ya, ya. Ada ini santet itu tenan aku perang itu, Pak. Jadi tas oleh itu, oleh dukun santet. Ya, tapi ya pengorbanannya saya nyawa, Pak. Nyawa iso mati tenan, mutah gitu wis bolak-balik. Tapi iki wis ndak bahaya to, Mbah? Iki wis ditakune iki, wis di apa? Di ilmune dientekne karo Samsudin pisan. Sampeyan pengen roh? Pengen roh, Mbah. Ya, lak yo alon-alon dadi doi. Wedi aku lho, Mbah. Heh? Wedi lho rada anaki. Aku ora tau ning alas. Ya alon-alon iki ben roh. Ben roh lak Samsudin iki penggaweane nang alas nyapa ben roh, ngono lak iki. Engko sangkae nang alas nyapa. Ya ngene iki penggaweane iki weteng Mbah ya. Weteng. Hati-hati nang kene. Oh akeh. Jenenge alas sakmene mbahane iki lho. Sak wis dowi pirang-pirang ewu hektar iki. Alas iki ombo banget. Ngono lho. Ngene iki. Sampe penasaran nih jawane. Tapi jare ini aku ndeng videone wis. Oleh anu oleh dukun santet. Oh, dicawa kali saiki wis di wis mulai berkurang maksudnya. Sing menggolo-menggolo lho, Mbah. Lho iki deg dua ya ndak mau manan kuwi duwe rawa rontek Pak kuwi. Oh, rawa rontek iki ngene Pak ya. Lek nemplek ndi lemah. Mau wis urip. Mergo rawa rontek iki kelemane kuwi nek digantung utawa dikenterne wi iso mati. Oh. Soale rawa rontek iki lek pomo dipateni ceblok nang lemah, urip neh. Mereka dembian ilmune iki topone topo mendem. Jadi 40 dina 40 bengi iki diincep ning lemah. Dadi mau dikubur, Mbah? Iya, kok dikubur terus dikai selang cilik gua ambekan tok ngono. Kuwi rawa rontek ngono kuwi. Dadi angel matine. Becot tugel cebok lemah tangine. Iki ngono kuwi rawa rontek. Kok bae dibacok tugel bali neh ngene. Bali neh, pokoke dhek kambah lemah. Oh mambu lemah. Ha. Mambu lemah urip neh. Iku sura menggolo iki. Degdaya wonge iki. Endi lemune? Jatuh ra, Mbah? Ya sik digoleki sik anu. Goleki Samsudin. Wis gak penasaran lho sampean. Lha piye? Aku ora gur mbuktekne videone tok, Mbah. Ya kudu mbuktekne. Nyatane ngono ya. Heeh, dadi mbuktekne nyatane tenanane piye. Lha kok ora wedi turut ala pengen bukti tok sampean gak wedi ngono kuwi. Enggak. Pare karo sampean yo. Wis pokoke nek aku wis tau panggah. Tak lindungi panggah semampu saya ya. Heeh. Lah, kala. Gus. Gus. Assalamualaikum. Salam. Ya. Ini tekel lho. Assalamualaikum, Gus. Ya. Doa. Wiritan kan ini, doa. Masyaallah. Den. Assalamualaikum, Gus. Sopo iki?
Samsudin mau duduk lagi. Oh, si, si, anu wiritan sih an. Oh, si wiritan, benih jalan sih. Iki lo tak duduk uangnya. Si jaga, bila. Ada hati, wis anu. Lah iki cek mambu lemah iki urip berarti, Mbah. Iya, iki sik sik anu sik anu, tapi ilmune wis arepe dianu iki. Tuh tuh godhong jati kok ngene iki lho. Nah. Nah. Yang krem, Mbah. Ini iki ilmune dhek kok ini iki war ilmune ra waro utek angel iki matine. Tangane nyeng krem, Mbah. Heeh. Kok ngene iki lho, iki penggane tanggowo lek bengi kok ngene iki lho. Penggane heeh, lek dukun santet mergo apa? Supaya santet berkurang. Lah biar lek radikane ne, wah masyarakat disambate disantet ngene santet ngene, jare santet ini sedih ya. Mane dhek berjuang supaya keluhan masyarakat berkurang piye. Mbuh kuwi piye carane semampune dhek diberantas santet iki. Anggitmu ngene iki toh nyawa lho, Mas Alidin. Lek ora degdone tenan, adi iso mati nang alas sok pinggir sampeyan iki. Lah aku mutah gateh bola balik wes sampe cahaya aku pucat ora masuk saiki lah saking wes ditepar kiwa tengen dukun kono dukun kono yo untung yen tak kudu lho tane kok nyeker-nyeker ya Mbah ya sing ngono kuwi iki kegawane ilmune kuwi iki kegawane ilmune Mas Kin nah kok ngene iki lho lho gula sambil dene lek nang omah wes penak senengane nang alas. Oh. Ya sampe ro dewe lho. Omah nang omah serba milih lho Dek. Lah yo mobile wis apik, manapa keturutan sembarang enek bojone sloro. Lah ya sugih ganteng. Ya lakone wong enggak padha Mas Kin. Dek memang pilih jalan ini iki nyapa to lek bengi ini kan tenang lho. Karo berantas ini iki yo rene eleke. Ngono jerene. Lek gelem deke kaya ngono lek ngarani wong konten-konten tenanan Mbak ya Mbak ya. Ya, sampean kan biasa nyata nih Mas Kin. Ngene iki sampean pembuktiane sampean juru dhewe. Iya. Juru dhewe. Mbah, tangane anu Mbah. Ya sing ngene iki Mas Kin. Iki beh galak e wong iki gak umum. Oh, iki sing tau ning pondok nang tantang-tantang kae iki berarti Mbah. Iki tau iki ya nang pondok iki. Hmm. Ya sing ngono kuwi karepe pen gempur karo ngono lho, ngerusak pondok. Pondok karepe apa ya kok kabeh kan ra setuju to dukun-dukun iki. Oh, lek sasudhe nambani. Kok mbah aku kelingan mbah wong iki. Sim golo-golo kata. Heeh, iki ya iki sira menggolo iki. Oh, sira menggolo iki. Oh, sing taun mlebu ning pondok iki. Iki tau ya Mas. Tau. Oh, heeh. Suwi mbah iki mbah. Iki suwi ya san. Suwi wong iki berarti. Dedo ya Pak Mas. Tapi wong kabeh mau iki wis dadi wewaler to dadi apa unen Mas Kin ya. Barang elek kalih ora apik Mas Kin. Ya cuma perjuangane sing apik kudu duwe niat kenceng tenan. Heeh. Duwe lahir batin tenan. Ngono ya. Lek gak ngono ora iso Mas Kin. Nundukne kaya ngene iki. Iki degdaya. Oh iku suwi lho Mbah. Iki wong iki degdaya Mas Kin. Lek dhewe imane ade kurang kuat, terus istilah iki ilmune ade iki ora tangane Mbah. Piye? Tangane nyengker-nyengker mah. Ya ini iki ilmune. Tapi gak bahaya to, Mbah? Hah? Gak bahaya. Gak bahaya di ditaleni kok ini ora bahaya sih. Kusane ngomong nek. Enggak. Nek kalau nek sak anek sambudin e tenang ae rasa di apa rasa kuwatir. Gus. Assalamualaikum, Gus. Sik sembahyang dek. Dek sing ngadep sing kuwasa masalahe apa? Ilmune iki lek ora butuh penanganan piye ngarane. Selek dukun biasa pena mung sak menit iki sak jam. Mergo apa? Sing ditanam jiwa ragane iki wis kadung iblis setan wis campur sembarangane. Lha saiki lho apa umume dipateni lek nempel lemah urip. Umum ora ngono jajal. Lha lek di logika masuk akal apa? Kan ora. Lah dipateni lek nempel lemah urip neh. Lho. Saking biyen apa tukone dhek ya biyen larang Mas Kin. Mergo sesuatu yang baik iki mesti gawe pitukon. Lek ilmu elek pitukone ya elek. Tujuane dhek elek pengen badendam kan elek. Aku nglakoni ilmu sing degdaya supaya aku iso badendam. Iku kan ya jenenge Mbah. Aku tekon Mbah. Piye? Lek wong lek wis ngene Mbah ya. Ngene terus sire piye Mbah? Sire nyapo? Maksudku wong gawe ala ya Mbah ya. Terus ngeneki wong dia. Terus karepe piye? Karepe wong ngene. Mergo kalah karo awake dhewe. Adewe kan nek loro Mas Kin gamane.
Paling hidup adalah pilihan. Sampe pilih sing apik apa sing elek. Kari milih. Lek adewe iki kalah karo setan sing nang jero awake dhewe iki mau, gamangane. Iya panggah ilmu tersesat sing gawe. Tapi lek menang putih aja leh aku ngakoni niki rapi. Bakal iso nyarakne aku yo ora sida. Lho kabeh mah berarti tergantung awake dhewe. Maksudku ngene, Mbak. Kaya wong iki kan wis nyuntat ngono ya. Lek wis terus iso nyuntat nyantet wong iki terus tujuane opo ngono lho, Mbak? Karena dia dikendalikan oleh hawa nafsu dalam dirinya berbentuk setan kuwi mau. Lah, didukung karo setan jaba, misalnya njaluk bantuan jin. Mergo apa? Dari dalamnya wis merentang, setan iki lagi perintah moh. Ora kira karo manungsa wis urusan masing-masing saking manungsa aku pengen bantuamu ngene-ngene gelem tak bantu persyaratan ini gelem ora gelem jaminane hidupe ora bakal iso mlebu swarga gampane ngono ya lah setan dikabule karo setan ya tak turuti degdaya dek tapi endinge ada apa Mbah iki kenekan guys kena omongan ngene iki dek ra kuat dek tersinggung dek tersinggung deh, sih, ni apa ni? Tiap hari beritanya ni nyetruming ni, soalnya apa panas aja kan? Assalamualaikum guys, aku tuan pengen, alhamdulillah, pengen rohanuna jalan, geng, sehat. Kalau ningali video jelasnya anjuran angsalan, dukun santet. Iya lagi. Iki cengal lagi. Kising cengane. Surya Menggolo. Lo mau tunggu belajar kalau kan nganu nopo. Kan kaget belajar. Kamu teko kini kat mau? Oke, kalau kalian belajar nih mau. Belajar. Aku tidur tuh belajar Surya Menggolo. Ini cara digawa mulai digawa neng kampungnya Dewi kan apa ya anu? Engkau nyantai tuh uang buang. Cara apa wes di? Cara masukku lah wes di taling ini kiri wes di kat ini kau mulai kan apa ya? Menurut sampai dia. Kok dibong sekarang? Aku dibong wong-wong malah. Kamu digunakan pondok, neng kampung biye, sampai dibong ya ini ya. Di tobatnya biye mbak? Lah iya itu, karakter tak tobat no. Tobat ini kan dia dua ilmu itu loh. Rawa rontek gitu loh. Rawa rontek ya mas, ilmu ini. Ini tau dia, kan dia ini tebus di urip mana kok. Urip mana? Ini sih, betuang ini kok, di pondok kan mbak? Iya, misalnya pirang bulan ya. Iya. Pirang bulan misalnya. Enten. Setengah tahun lah aku taruh kayak gini. Pok ngene makin. Setengah tahun loh taruh iki. Dan makin. Dan sama sing cengkak adane kan. Menjeng dan. Kalah darah kok ngene makin sing dun kok ngono. Iki gak iso mati wong ngene. Ora dedo. Wis kaya ngono padahal ya. Dedut kok. Padahal wis kaya ngono lho. Wis kaya ngene iki mau. Iki tak tutup di gedung jati ya enak artine. Membalik ning jati dirine ngono lho. Nggih. Cuman iki urung iso balik ning jati dirine iki akeh. Setan nyawake. Iki rasa-rasaku ya kudune dipendem wae. Tapi seorangnya dipendem di kenter-kenter kali sik ae. Warung gua ae, Mbah. Yo apa koyo ngene yo. Ya iya. Cek kene ditobatne tenanan ora tobat lek langgeh niku mangkane. Iki kan tasih ikhtiar kula. Maksudku mosok iya to. Terus nglarani wong kan yo melas ngono lho. Masa iya terus-terusan nyantati uang kan ya menawa dhek sadar. Melas lho maksudku. Utawa lek menawa lek gelem sadar ngono lho. Wong jane ya gelem sadar kok. Sadar aku biyen. Watu saya itu disirami banyu ya malih bolong kok masa ati dikandani titik-titik apa enggak. Tapi niki pun boten bahaya to, Pak? Ya? Boten bahaya to, Mbak? Boten. Boten iki, Mbak. Lu wedi lek suntat santet to. Boten. Pun kula tali ini gitu. Cuman penyelesaiannya pripun iki lek mboten anu. Kaya dikenteri kali kuwi ae sing bener. Pripun Mas? Menurut sampean kok kenteri kali. Lah sekecane pripun balik kula ya, manut mawon. Kenteri kali dalam arti niku kiambake kan mengke sadaran mboten kan tergantung kiambake dhewe. Ngoten lho. Jen nglebet terlebur ngono ya, Pak. Ya maksudnya dari abae iki enggak langsung kejam kan mboten penilaian orang jalan dikentokno kan mboten. Cuma sarana lah istilahnya ditakoki bahwa setelah di kentene kali dia iki piye? Ngoten lho maksudnya niku.
cek ngececeng loh. Ini ku tangannya ngeten-ngeten nih ku. Iya. Ngececeng aja. Berarti didendam jian baik. Ya maka ini bakal cek duwe ngerasa cek duwe piandel. Cek duwe kekuatan. Jajal tengah ngejan. Tangan ini mawon nggih. Tangan ini. Tengah terus tak? Nggih. Tapi tidak apa-apa tuh, eh makin aku abot sang abot iki dosane ya sange akeh mas. Sik koyo ngene lho sik bekengkeng ra gelem manung iki ku aku mbah wis kaku atine bareng mak kene piye nek gelem tobat ora lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah? Mbah. Mbah Suro. Ya. Ilmu hitammu iki kabeh wis tak buwak. Wis ora ono. Tinggal sing nyambung karo ruhaniahmu iki lho sing mbok gadekne nyawamu mbok nggih nyembah setan iki lho sing urung ilang. Ki menggolo iki ra iso mati iki. Ki menggolo abadi. Kok bakal ngangger kok kowe iki? Wis koyo ngono iki. Wis sabar. Wis koyo ngono sik panggah. Sabar, Jan. Kok cek kemlelet ya, Mbah? Kuwi piandel, Jan. Mangkane wong kok cek panggah rumangsa sekti. Padahal semua yang bernyawa itu pasti akan mati. Enggak, jane jane sing mbok goleki ning urip iki apa to? Lho, penggolo. Saya mbok golek ning ning alam dunia iki apa? Wis kaya ngono iki lho. Anu mumun. Lah ora kowe nyembah karo sing maha kuasa terus kowe urip ning dunia iki arep nyapa? Terus apa bedane kowe karo kewan lek kerjaane mung turu karo mangan? Jan, Jan. Sorry. Ngomong, malah aku sing takoki. Orang kaya ora, iki menggolek iki lho. Terus urip ning donya iki sing mbok golek ya apa? Lek mung gawe sengsara wong liya, gawe gelone wong liya, terus kowe urip ning donya iki arep nyapa? Yo. Urip kok sak gelemmu dhewe kaya kewan. Mangkane kowe ya kaya Ya paling kaya sapi ngene iki modele. Dipeluh ngene iki. Lah iya. Urip iki ra iso sakleme dhewe. Enek aturan ya enek peraturan. Nek gak gelem dilakne aja ngelokne. Omong. Lah ra gelem dilarani aja nglarani. Kowe cukup ra cukup dhewe uripmu. Yo. Lah iya. Memang aku ora suku dhe tapi aku sumpah karo guruku memang iki. Panggah sumpah harus guru diwarai apik goblok ram. Sumpah sing elek ora perlu dilakoni. Sumpah sing elek kuwi dilanggar ae, lek sumpah sing apik baru dilakoni. Surya Menggala. Astagfirullahaladzim. Ro. Yo. Urip ora iso sak karepmu dhewe. Enek aturan, enek peraturan. Aja kaya kewan wong urip ki. Awake menungso. Dudu kewan awakmu ki. Sadaro. Aja mentang-mentang awakmu ijik sehat, aja mentang-mentang awakmu kuat terus sak gelemmu dhewe. Iring elek soro. Ora cukup dhewe. Ora butuh tangga ye. Ora butuh kanca ye. Aja ngomong tok. Bunga-bunga tak putar bunga malah ini. Aduh, ancen dikoncatet juga yang ini. Kok kodiku yang tenang. Ancen hawane ya nesuan. Mereka setan kuwi nesuan. Lek wong sing ngatine aku kandane tenang ila wong beriman to. Malah bunga-bunga cangkem ini. Iya. Sabar to, Jan. Tuh. Beh kayak pasti kayak kebu gitu, kayak banteng. Gitu. Yuh. Dan awak mau abot kau ini abot sak kau abot itu dosamu ya.
dosamu ya abote kaya ngene iki. Ngerti ora? Diware apik kon tobat kok. Aku tekon tenanan. Dene uripmu tujuan arep nyapa? Surya Menggala. Kowe bangga ya karo ilmu santetmu iki? Yo. Wah, ate getak iki an. Sik kon getak kaya ngene, he. Lah iya. Wis setane wae kencing sik nempel. Wis nyantet wong pira? Jawaban, wis nyantet wong pira? Wis akeh. Wis akeh. 100. Ujul. Sing mbok santeti sapa? Wong sing njaluk bantuan karo Ki Menggala. Iya. Berarti ngene iki kaya dhuwit to, Mbak. Wis nyantete nggih apa? Hah? Bantuan jin. Oh, jin. Mau njaluk bantuan jin deh. Iya. Mangka no jine sik nang jero. Saiki nyacal njaluk bantuan jinmu iki. Kan nglepas nyawamu lek iso. Ha nyacal. Jinmu culun. Ora iso to, berarti jin masih nek ora iso nyapo-nyapo. Ngono mbok bangga ne lho. Muni berarti ternyata itu dibayar, Mbak. Heeh, iki yang kurang ajar aku. Pangan setan. Tapi ya duwite entek-entek ngono kae ya. Beda lek rezeki sing halal sing barokah. Berkah. Sing ati ya ayem, tentrem, tambah sugih, tambah penak. Ora malah marai awakmu soro. Kok ngene ra apa? Tobato. Teh. Angel. Oke, bisa niki. Nggih. Sama mereka yang kok ngene lho kok ngene. Tenang Pak Kin, tenang. Tenang Pak Kin wis. Iki niate dhewe nyadarne iki Pak Kin. Ora dhewe iki gak nyengsarane, awake dhewe ya gak mateni. Dewi ki niate nyadar nih. Piye gelem tobat ora? Hah? Yo, gelem ora? Kok sing sabar kok niku. Dewi ki nyadar nih ora kok mateni. Kok sik kok kadan ngene kok sik mengkengkeng ya panggal. Oh, nek dhek ngrasa dhek piandel kok piye to jan iki jan. Sing tenang lho jan. Kowe dhisik yo ngono kok aku marang ngomahmu ping telu mbok santet ke kelingan rawe. Yo aja ngeling iden ngisini-sini aku kowe malian. Ojo den. Badan. Kowe tak saiki tak gur rezeki sing halal. Iya. Kaya kaya lho, kaya anu jaban biyen wayang kaya iya. Ora iki lho, gawe yo YouTube iki lho. Iya. Salikin wi. Heeh, aku pengen gawe YouTube. Heeh. Malah genah. Iya. Aja nyanteti wong. Aku serah nyantet saiki gawe YouTube den aku den. Wis ana purel moro jembok sote, kowe tau nyuting purel tau mbok dudone ning aku. Oh, biyen urung sadar aku. Di ginu-ginu. Jan dolo iki. Terus dadakan jadi. Channelmu aku sadar. Channelmu apa, Mbah? Hah? Channelmu apa, Mbah? Aku Mbah Jan channel lho. Wah, iki awake cuwilik ini cilik karo wedokan gede dumen kok. Oh. Oh, mau sama ya ngapusi aku ya. Awake cuwilik ini roh wong wedok gede lemu gini ini dumen lho. Penganoman. Oh. Ini sempat semari apa orang yang beda aneh wih? Wih, semari total aku. Semari bergoloro. Semari den. Lara-lara karena beda aneh apa enggak? Teng-tengah lagi, jan-jan. Beh. Orang. Aku semari wisan. Tobat ya mbah? Terus tobat. Enggak apa ditambah nih aruk wih aku. Tak tambah nih mbah ngomong ngono. Caya yang pucet jari. Yo aku. Aku lha iki lha ngol es lara untuk kuwi cepet ambedo ae. Iya. Slereno. Heeh. Oh, jerekmu wis sabar karo bojomu. Heeh. Lah kok ngerti wong wedok ora sabar? Ya ora kuda pengin. Jan. Masau wong duwe lumur arek cobane apa piye? Masau. Jan. Cobane gedhe. Ilmune gedhe, cobane ya gedhe. Piye? Pak Surya Menggala. Purun tobat apa mboten jenengan? Purun tobat orang? Pengen tetep ya, Gin? Ulo. Yo. Aku gelem tobat.
Tapi jaluk syarat, Den. Ya syarat lah, Den. Apa neh iki wong iki? Apa to nganggo syarat? Matamu soto babat dadak nganggo mi nganggo tobat ya tobat. Tobat nganggo syarat. Tobat nggo kowe dhewe njaluk syarat wong. Goblok karam. Gue kapianmu dhewe. Ora di nggo aku. Hatimu iki lho. Wani kene iki. Wani. Lah ngene iki wani mbah aku. Cencang makin ya. Cencang. Wani. Sesuk wong sak kampung jak nonton iki kin. Heeh. Mbah. Heh? Nggih. Aja lek nggo bensin tapi ya. Aja lek nggo bensin kok dibong. Iya lagi dipajang pasang banner. Heh. Piye? Masuk, Mbah. Wong delok iki kudu wudu sik ngono. Terus kudu salat ngono piye kin? Nggih. Delok anu sura menggolo ngono. Piye di museum nih ngono. Ya lek jereke ra iso basa awake. Nek duwe ilmu ra. Lah nggih di museum nih ngoten, Mbak. Lah iya. Damel museum ngoten. Apa sih sok digawa ning pondok sing arep delok syaratnya kudu salat ngono piye iki? Nggih. Bah beyek nang akhire sing salat. Heeh. Penasaran kabeh kok. Wah, iya to. Salat no. Iya toh. Pondok bendino rame mbah. Rame. Rame mestian. Bah, wong delok iki. Wah, jelas. Wong delok penasaran. Wong duwe ilmu apa mbah? Rawarontek. Rawarontek. Rasa bosok. Rasa bosok. Iki pirang-pirang dino iki ya. Iki suwi iki ngene iki. Bateri rawarontek Pak Kin. Nek gelem tobat tenan menggolo. Yo. Ya, ya ngono. Syaratmu kan jaluk syarat apa? Awakmu teko lho dhek langsung gelem tobat. Mu itu mau hange kendenge hange Pak Kin. Bah aku sampai ngajar iki sampai kelenger. Kuwi omong karo atimu dhewe lho ya. Heh. Heh. Yo. Ada atimu Pak. Setengah wae gereng-gereng kok. Kayak RT to Kin iki. Dikit-dikit wadi cina-cina merpati to. Gelem tobat? Ya, gelem. Oh iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya wis lek no. Dang diculi lek no ya. Iya wis. Tenan ya. Aduh diuculi kok ra gelem tobat. Ku mlayu ngono. Hah? Gak wis dianu abah iki sal. Gak tak kuncine. Wis dikunci iki nggo ora. Piye? Ya lek tobat gek nang maca syahadat, maca selawat ngono. Sanggup ora? Awak unduh merah delima. Tak kok merah delima, Den. Terus iki opo meneh? Aku pengen merah delima. Oh, berarti gelem tobat ning duwe syarat njaluk merah delima ngono to karepmu? Iya. Oh. Njaluk syarat tok si anu. Ki opo lho awakmu? Diceklan awak. Gue ceklan awak jadi. Ceklan awak kyo penting sholat sholawat. Iku wis jadi cekle awak. Kesi ana ati musik lu. Heeh. Oh. Oh. Ken anakmu Ken. Ken. Oh iya saiki anakmu pira ta Ken? Kale. Kale ya. Sing keri lalu limo lek karo iki ndak duwe kurung duwe tapi mau putu wah apa wis putu gin ndang ge diwingi yo sumpah sumpah lho ki umur pira lho gin piye to 45 bah wis duwe putu nggih subhanallah berarti dhewe iki stop ayo gin ra kroso lho bah kok iki bujang yo urip ngene lho ngerti-ngerti lek mati Eh, wong urip ngono lho. Ngerti-ngerti enek. Ngerti-ngerti wingi jek cilik, ngerti-ngerti wis tuwek. Ngerti-ngerti mati. Apa rumah sampe nom terus. Deh. Eh, tobat ya. Iki tak dimukne stambul sik kanggo ngetes atine, gitu. Nggih. Karo dienggo anu, iya ta? Atine ora resik nang percuma lho Bang muni tobat tobat dikeki. Ngomelah ilmu sing ilang dhewe. Ilang dhewe engko harus tambul. Ini mau apa? Mau apa? Mau bertobat asalkan dikasih merah delima. Tak jimukne sik yo. Juga nek Den. Ya. Ya ya. Den. Iya ya, Bah. Abah. Abah cintaku. Aku jenengane diceluk, Mbah. Iya, Mbah Den.
Tangannya ya ini kusuk-kusuk tapi gak apa-apa tuh pak? Gak apa-apa, ini dukun paling degdaya kita lho ngerap bongko-bongko tak mau ini ngatas ini, pah mumet aku yang sama nari ini hangat mati ini gue aku yang pakai tambul lah ya jendir ini nek merah jelima gak pasang ke sini lagi gila, gue jalan ini tenan lak tawa ini tobat iya tenan iya aku tobat tapi kowe ngati-ngati lho. Lek lakon iki ora tobat, nyekel iki gak tobat, wah awakmu iso kobong. Heeh. Ilmu setane ya ilang kabeh tapi. Tinggal cek iki ya tenan belum tobat apa tetok anu nae. Nah, kali kuwi tok ngetes nang kono. Iya toh. Piye? Yo, Din. Ngono aku, Din. Heeh. Wis mantep atimu. Iya, gelem. Wis copotane iki. Coba aja. Ayo masukin sama yang lain masukin. Nah, ini lagi. Enggak ke kunci ora rawak dene anu wis tenang ya. Enggak usah wedi ya. Eh, turane. Anu, enggak apa-apa. Eh, enggak apa-apa. Us. Ya, tobat. Ya, jalan, yes. Piye mbahnya apa nggih mbah? Piye jawane mbahmu? Hah? Ya kuwi mah kena benturan anu mau. Setan. Lu. Kosong tenan. Mbah. Awakmu gak niat tobat tenan to anu Surata Suramenggala. Eh? Ini sak komplotane Surata berarti. Iya kira-kira. Iki pokoke bola-bolane di pesantren kono kuwi. Beh. Tak pengin tobat tenan ta awakmu iki. Pengin tobat tenan apa ora? Iya. Lah nyatane ngene iki. Ya buktine iki metu kobong ini berarti kan setane njur awakmu iki. Lah iya. Eh? Kowe muni cangkemmu karo faktane sing iki. Mangkane atine ora ditata lek arepe tobat aja gorek tobat-tobat kaya lambene tok. Atimu resik tenan ora apa-apa. Sik kok ngene iki lho. Heh. Piye ngene iki, heh? Atimu karo cangkemmu ora padha iki piye? Heh. Halo. Terus kakakku kudu piye? Wis kaya ngene iki. Kelane ndak sik kamu buli lho. Kan nyekunci ning ngangge. Iki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور ذات السر ساري سائر الأسماء والصفات على آله وصحبه وسلم الله Asal sekarang. Tadi katanya beliau mau tobat. Tapi syaratnya minta.
Merah delima. Tapi ketika saya kasih tambul, ternyata kepanasan. Berarti tobatnya guru omongannya tok tuh, Pak? Kayaknya sih begitu. Ayo deh ngono Pak Gin. Ini enggak ditoto hati ini disik ngono. Nah, iya kuwi. Tapi pada menurut jenengan Pak Gin, gua ning kampunge piye tapi engko di kek nek kocok lho, Bang ya. Kocok ngono, dikocok ngono, kocok percaya wong kampung. Mati mah Pak Gin iki di masa wong kampung iki nek go nang pondok. Ya wis ya, no. Sabar ya, karena kita ini kan mau menyadarkan, bukan untuk membinasakan. Tapi kalau memang susah di kasih tahu ya kayak gimana. Yang penting jangan sampai ada korban-korban lagi. Kita nggak mungkin membebaskan, ya, harus tetap kita awasi dulu. Lionya ini. Tambul katanya mau tobat, ternyata seperti itu. Yang jelas kita ini bukan hewan ya, kita ini manusia. Jadi manusia itu tidak bisa semuanya sendiri, ada aturan dan ada peraturan. Kita kalau nggak mau dicubit ya jangan mencubit. Kita kalau nggak mau sengsara ya jangan menyengsarakan orang lain. Kalau nggak mau dihina ya jangan menghina. Jadi kalau kamu nggak mau seperti itu ya jangan memperlakukan orang seperti itu. Dan kalau kita pengen seperti itu ya kita juga harus mau melakukan hal yang semacam itu. Gitu. Itu prinsip hidup saya. Jadi kalau kita pengen mulia ya kita juga harus mau memuliakan orang lain. Kalau kita pengen hidup kita mudah ya kita juga harus mempermudah orang lain kayak gitu. Itu aja sih sebenarnya. Hidup itu simpel lah. Apa yang kita lakukan ya itu nanti yang akan kita dapatkan. Yang penting untuk semua saudaraku dimanapun berada, jaga sholat ya, terus amalkan sholawat, terus bakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya ya.